Ya kudu nakang padha larut utawa padha terlibat padha seluruh sapa ngakeh. Khaut manane seluruh utawi terlibat utawi cara sakniki berusaha analisis tapi ya pokoknya malah mikir ini khaut. Fi ayatina ing dalam pira-pira ayat-ayat kita ayat Qur'an iki tegese khaut ning Qur'an. Bil istihza'i kelawan nyen. Fa'arid an mongko mingo sira fa'arid mongko berpaling sira mingo sira anhum saking subhanallah alladzina quduna fi ayati wala tujali jumlan aja ngulu baturi luwur sira ing alladzina quduna fi ayatina hatta yaqudu fi haditsin wa hatta yaqudu sehingga seluruh utawa diskusi sapa ngakeh hatta kudusi go diskusi sapa ngakeh si hadisin ing dalam pembicaraan kuwi kang saliyane Quran wa imayin siana ka setan wa imayin siana kalan ana kalane nglalekno fihi ku tetep ing dalam dawuh imma idghamu nuni in utawi ngidghamno nuni in asartiyati kang besartiyah fima ing dalam sakama al-majidati kang den tambah yunsian nakas seton disukunin non kelawan sukunin non wat takfif lan takfif jadi diwaca yun biasa wa fathiha lan fathainun jadi diwaca yunas bat tasdid lan tasdid maksudnya tasdid sin jadi nak nune di fathah sini napa di tasdid berarti macane wa imma yunas sian nakas seton jadi nak nune di dhammah nggih nak yae di dhammah nune sukun, nak nune fathah sini nabo sukun. Jadi wa imma yunas sian nakan nabo setan. Lan ono kalane melengahkan utawa ngelalekno ka ing sira sapa setan setan. Faqa'at ta mongko lungguh sira ma'dum semertane subhanallah. Lan ono kalane ngelalekno ka ing sira sapa setan. Faqa'at kula wau badhe dugi niku 7:30. Mun kula mun berusaha meneng tengah nganti pas HP ngaji. Nah. Perkara ngaji tenang setan dadi grogi. Sing setan dibeli ra wong liya. Sapa setan faqa'at mongko setan. Faqa'at mongko lugo sira ma'agum sertane alladzina quduna fi ayatina fala taqud mongko lugo sira ba'da zikra sause eling ing pangeran eta puji eling ing pangeran utawa peringatane Allah ma'al kaum sertane kaum azzalimina kang zalim kabeh ing dalam dawuh ma'al kaum zalimin waktu zahir utawi ngletakno isim zahir mau di al-musmar ing panggonane isim zahir wani rumakno kula terang. Pokoknya dalam ngaji Quran, pokoknya kalau nyuwun jangan ada yang bicara, ora oleh ngantuk dosa. Nek sing ngantuk ora ngaji, jelas satu. Nek ngantuk ora oleh salat, ngantuk ora apa? Ini kalau terang tadi menyangkut Quran. Kalau nak dia ngantuk, sawangane ngaji nggak nyongko ketemu Jibril. Wong lesu, kan tirakat 40 dina lesu fatamorgana dari Jibril. Nggak santri ngantuk dari ruhi topo malah raka ruka. Ini kalau cerita Quran. Pokoknya Kanjeng Nabi niku, Kanjeng Nabi itu mulai kecil sampai umur 40 tahun mengalami berbagai peristiwa. Singkatnya ngaten cara karen. 12 tahun diajak Abu Thalib dagang teng Sam cara sakniki Palestina. Bumi yang di situ para nabi ada. Karena Palestina itu bumi yang para nabi itu ada, para ruhban, para pendeta, para tokoh-tokoh agama Yahudi Nasrani itu tahu kriteria orang yang calon apa? Nabi. Alhasil ketika belum sampai Sam, Abu Thalib ketemu Rahibu Buhairah, calon ponakan calon nabi. Rasa terus nongko dipateni wong, ya, balik. Tahun kedua gini kita kan jika Kanjeng Nabi umur 20 tahun kan Sam. Walhasil dengan berbagai berita, dengan berbagai informasi, ahli Mekah itu sangat yakin nak Muhammad itu gak wong biasa. Sampai ketika wonten sengketa utawi konflik
paling ekstrim yaitu siapa yang paling layak ngeletakno Hajar Aswad sing dianggap paling suci, mereka percaya kanjeng Nabi sinten Muhammad itu qoblan nubuwah. Tapi ketika Nabi untuk wahyu umur 40 tahun dengan misi anti berhala, anti kemusyrikan, terus inqalaba hubbuhum buhdon. Mereka yang senang mendadak jadi napa? Gede. Bon. Nah, itu cerita. Nah, di antara yang dibawa Nabi niku cerita nak untuk wahyu sing jenenge Quran lahir itu ya pertama ya komentarnya macam-macam. Asing ahli sastra ya lau nasa'u lakulna misla napa hadza in hadza ila asatirun. Mas kowe nggawa Quran terus rasa hebat ya. Iku ra ya sastra biasa. Lau nasa'u lakulna misla napa dalam bawa kita karep iso nanti mau ngarang ngono. In hadza ila asatirun. Itu gak cerita-cerita wong kuno. Ini nak cara kowe Nabi Ibrahim, Nabi Musa ulah luhur. Tapi nak cara sing gedhe iki wong kuno. Jadi wong produktine beda. Nah, iku lho kiai sepuh karismatik. Tapi nak sing gedhe kiai angkatan kuno, mesti konotasinya terbelakang ora ana informasi terkini. Jadi wong kok omongane kok cangkeme wis ketara. Jadi istilahnya kok in hadza il asatirul jogeman film darani kiai kuno. Lah padha salah ku bahagia darani kuno iku sing perkara. Kita ini mempertahankan salama, tapi mempertahankan kuno. Lah padha wong nyebut kuno iku kita. Wis konotasine napa? Negatif, mergo mesti terbelakang ora roh sing terkini. Walhasil mereka reaksinya itu negatif. Mulai sing muni launa sa'u lakulna mislan napa? Saya tenggari surat Furqan diterangno in hadza illa asatirul awwalinat tatabaha sayyatum la alai bukrotau fasih. Quran itu karangane Muhammad. Ini semacam. Lah orang-orang kafir itu selalu mendiskusikan Quran. Muhammad kok Quran cara kowe iki. Jare wong kafir sebagian paling Muhammad itu mirip-mirip tukang sihir. Jadi itu mantra sihir. Jenenge mereka mengatakan sahir. Ono sing ora Muhammad ora duwe turunan tukang sihir, ora anak tukang klenik sihir. Tapi iku penyair dene. Dadi dianggap nyanyi koyo ungu ngono. Pancen mulai dhisik niku komentare wong kafir ana sing darani sahir, ana sing darani syair. Paham ya? Lha iku didiskusikno, diskusi sing tujuane melecehkan enggak mencari kebenaran cara bahasa Arab ya kuduna fi ayat. Dina mlane kula maknani sing kluruh, sing apa mau maknani diskusi. Ora diskusi sing apik sing mencari kebenaran. Sing melibatkan diri bakat tapi ora demek kowe bakat ki cara kowe fenomena kiai kok saiki do seneng politik seneng duit. Kowe arep nyek to, maksude bakatane kowe. Ora ape golek jawaban solusi asal usule. Apa nak cara wong basa Jawa? Nak cara iku Jawa mana niku seluruh. Tapi maksudnya ngoten niku. Mereka mendiskusikan Quran itu yang terkait Muhammad itu apa? Apa iku posisine mantra nggo sihir? Apa Muhammad itu penyanyi syair kaya penyanyi-penyanyi ya? Dalam kondisi umat Islam yang lemah karena belum kuat, pelecehan-pelecehan itu ngendikane Allah, aja rungokno wa idza ra'aital ladzina khuduna fi ayatina fitope fa'arif. Ketika mereka mencari jawaban iku sihir apa syair fa'arif napa? Lha iki nunjukno nek ilmu budaya itu bener. Tapi terusane Quran farid anu hatta yakhudu fi haditsin. Sehingga wong kafir sing ning sekeliling iku gak bakat Quran meneh, tapi bakat perkara liya. Lani JAP, nak ana gento utawa wong kafir wong dolim iku ora bakat akidah. Selerane cek delok konser, cek ringan. Delok bakatane joget itu niku cek ringan. Mergo nek bakatane akidah malah eks. Nah, kena arah percaya, kowe jajal maca buku-buku filsafat. Utawa baca buku-buku sosiologi keagamaan. Kamu akan tertarik atau terjerumus atau menjadi ragu terhadap agama karena di situ agama akan didefinisikan macam-macam. Agama itu
satu korelasi batin kepada alam gaib. Ini kan ngomong ateis atau orang apa saja. Jadi cara medisina agama itu mau ikatan batin manusia. Sing goleki alam gaib. Jadi mistis loh. Terus nanti jaya itu sesuatu sing gak nyata. Nah, cara di sini kalimat lainnya agama itu candi masyarakat. Karena masyarakat gak punya nyali menyelesaikan masalah. Terus dia ini golek candi. Yaitu mercayani barang-barang sing gak real. Itu jadi alam gaib. Akhirnya Leninisme, Marxisme anti apa? Agama, anti Tuhan anti agama. Macam-macam. Lah ketika diskusi pada level intelektual atau pada level filsafat, itu mulai sunai pengiran mulai dicek. Sahabat sampai santri ku ya ora iso. Santri ku isane kok iso ae pokoke. Debat kan gak mungkin. Lah debat ra mungkin itu kan mirip. Fa'arif napa? Hatta yakudu fi hadisil wairi mendingan wong gento-gento wong abangan bakat liyane Quran. Senajan to liyane iso wae bakat jogetane indul, bakat hal-hal sing tabul lah. Wong sedurunge ya jorok, ini kan orang-orang kafir, orang-orang jorok. Lah maksudnya kene wong dolim, wong kafir sing ngawur-ngawur iku atuk bakat liyane akidah. Artine Quran iki bukti nak teori nopo jenenge toleransi itu bener. Asal yang disinggung kita dengan mereka ada urusan akidah, iku oleh jagongan mergo fa'arid anhum iku intihae hatta yaqudu fi hadisin. Oh iya, jadi ku oleh kumpul wong kafir asal bakatane ora urusan akidah. Ora bakat mergo nak wahyu dibakat, klaime wong iso macam-macam. Iku mau lawan asa ulakul mislah. Dari wong kafir lautan asyrab masabakuna napa? Ilah. Nak Muhammad menuso ilmu anake Abdullah untuk wahyu lah kita-kita sing kasane luwih dhuwur luwih entuk wahyu. Dari wong-wong sing kasane luwih dhuwur pikirane ngono. Nak Muhammad yo menuso iso untuk dadi nabi, lah bedane apa? Pikirane musaddiq aku yo menuso iso dadi. Sebab itu masalah akidah semenjak dulu kalau didiskusikan atau sudah dikarang dibukukan ini sesuatu yang mari kacau. Quran dewi ku ora kon jawab tapi fa'arif nama. Mergo wis sensitif. Mergo sifate klaim. Ini ku ana tenan sifate mun klaim. Iku masalah apa wae. Cek agama Islam, cek Kristen, cek Yahudi, cek Nasrani. Sampeyan maca bukune Armstrong tentang sejarah Tuhan, nopo sejarah tiga iman. Ini ku kabeh agama ceritanya klaim-klaim ngoten iki. Ana wong dari ketemu Yesus, ana wong ketemu Nur Muhammad, sing sitok ketemu Musa sesuai agama. Versine wae. Torek kok ngoten. Tiap hari mitose ketemu ini hakada. Sing torek iki jare wis dijembu swarga timbang torek. Lah sesuatu yang sifatnya klaim itu kudu mbok hindari. Fa'arif anhum. Kamu ndak usah ikut-ikut diskusi. Karena sama takut lho, Gus berarti kita ora oleh melok begitu gitu. Mulane dari sing aran Hikam, dari Ihya. Wong ora tau muka safal rawan suul khotimah mati. Entek. Iku nek ora tau dadi wali, iku rawan suul khotimah. Mergo agama mok ketok klaim tok, kowe ora tau muka safal tenan ro alam gaib. Rapisan perkara dhewe wiridan ketemu jin. Ayo terus repot kan. Ro alam gaib adalah jin. Itu pentingnya orang itu pas sampai muka safar. Karena apa? Saat agama didiskusikan secara rasional atau nganggo basis filsafat atau nganggo basis sosiologi dan sebagainya, itu rawan jadi perkara. Delok maca karangane buku-buku, karangane pakar-pakar saiki. Suarane sapa wae lah. Sik wong IAIN, CUI, Al-Azhar, opo karangane pakar-pakar. Analisis agama sesuatu yang tidak pernah kita lihat di Quran apa? Mulai zaman top-top sopo rapor tak sebut sini. Kulo ajane ora tapi rapor tak saiki kanca kula. Niku cerita Al-Qur'an itu kondisional karena diturunkan di Mekah ya pakai bahasa Mekah. Kan Nabi Muhammad wong Jawa yang bahasa apa? Semacam-macam. Ono nang sing ngartekno wong Arab iku kota suci, tapi wong iku sik apik wong Jawa. Nganti saiki wae bangsa terbaik ku Jawa. Ditakoki masa akal langsung Arab untuk menjadi Islam butuh nabi. Wong Jawa cukup mudah.
Berarti tingkat kegentoane kan tinggi Arab. Mergo cara obat butuh tes lengan butuh nah. Kita Islam butuh obat. Mungkin. Jadi penyakitnya akut di. Ya akut wong Arab toh, nanti butuh nah. Nanti kita mau cukup mungkin. Mbok bantah piye masuk Arab. Intinya agama nek dibakas ora karo. Malane hatta ya hudu fi hadisin. Ya kuwatire Quran wa imma yunsiyanna kasaiton. Iso wae pas diskusi kowe delalah tertarik. Kau tak perlu kan setengah mikir. Terus kalau ada diskusi filsafat kok cocok boleh. Pas cocok itu pas ada akidah. Lah pas ngerasa cocok ambil teori filsafat, delalah masalah-masalah sing nabrak. Kira saya jajal lah rugen sekolah fakultas universitas yang fakultas filsafat. Wah, tekot debat dari Rumanto. Gak ono. Sitok filsafat, sitok pokoknya rame. Lah jajal lah wis. Wis tak santri iki lho Pak Ben ngaji ning kene, sing saiki nimani wali seneng ziarah wali songo wis kabeh kene kene. Jajal sekolahno sak wulan ketemu uli, terus sekolah sak wulan ketemu khatam, anak sekolah sak wulan. Terus tingkat emosimu terus lagi emosi. Tetap sebagian ono. Iya yo. Misalnya lagi ini pertanyaan sing ora ana urusan sek sing gampang. Pengiran ora adil, jare wong lanang di swarga ono bidadari. Lan saiki rondo atau perawan rong tau rabi. Mosok gak ono pemuase dah. Kok gak adil sing wong lanang tok sing wedok gak entuk. Mbok jawab bidodoro ora ono dalile. Mbok jawab ora entuk, salahane ora adil tenan. Kok enak sing lanang tok akeh sing wedok entuk blas. Wah, di pertanyaan dhewe ngono kok bingung jawab. Ora padu-padu. Pertanyaan sing mesum lae bingung. Gale saiki ana karangan sing dikarang wis ora perlu disebut jenenge menakar keabadian surga dan neraka. Sing fokus Allah tok, nek swarga neraka abadi padha mek Allah. Enggak kowe kan misale sing krungu kan pengagum Allah. Kok Allah bisa ini? Jadi yo kan keberatan bagi Allah kesaingan kan kita lah keberatan kan. Kita sebagai mukmin pengagum Allah lah kan yo keberatan Allah kesaingan. Tapi orang percaya swarga abadi, swarga dari kondisinya. Mana untuk lu kena kuliah. Jadi dipikir video pengiran marah itu dipikir. Kalau tidak jadulan ni kalau sebagai baru baca. Debat atau debat. Agar tak. Agar jelas putih kalau dia. Lalu kalau tenang. Oh enggak Rumanto senang marung, madun tukaran mbek mertua, rugen dan dia. Itu ringan timbang bakat Quran, bakat hati. Nah, itu cek lumayan mergo ya kudu fi hadisin. Itu sangat ringan, paham ya? Ya itu tukaran perkara PKB, PKN itu cek sangat ringan. Timbang diskusi akidah. Orang tidak kiai paling topo sudulan itu nak ditakok ya tidak sing urusan mesum lah wis bingung. Iku mau misale mbah jare nak wong lanang mlebu swarga untuk ida. Lan wong wedok untuk apa? Untuk apa dong ya? Iku wae bingung kowe. Iku wae lagi mau urusan dolanan to urusan apa? Urusan dolanan to. Kowe apa jawab itu ora ono dalile. Orang betul sawangan ya radil kan. Mulane bener Quran sarane wis nek menyangkut diskusi Quran, informasi Quran kok didiskusikan niku kon farid. Lho tenan aku mau teko setengah 8 nang jam itu. Kulo tak nyati ning kamar Gusti, kulo niku nak nerangno Quran jam itu. Kulo nu umpama ora entuk amanate mau merati terjenalen jen aku mulang mau grogi ora mulang. Dina ana wong badhe kok Quran ora roh. Oh, buati ora roh. Entak entuk tapi ora tau ngekeki. Ora roh, butuh istighfar kaya ngene. Grut. Rika bakat Quran iki ngoten niku. Informasi Quran wis dicap mbek pangeran. Wis di napa pun diputus mbek pangeran. Pangeran niku mun ngendikan bolak-balik tengene Quran wala yazidanna katsiran minhum ma unzila ilaika mir rabbika tuhyana wa
Jadi pentingnya santri kudu sering maca Quran. Ya kudu sering maca Quran. Quran wis ngilani apa yang saya turunkan ke kamu Muhammad bagi mereka yang logikanya atau otaknya atau hatinya sudah ada iman. Iku Quran rara nura wa hudan malah walazi dan katsiran minhum ma unzila ilaika tubyana wa kufra. Setiap informasi Quran malah dadekno wong engkang. Misalnya bagi mereka yang percaya aliran feminisme, satu paham yang membela kaum perempuan. Kalau lelaki boleh poligami, kenapa perempuan tidak? Lah alasannya karena lelaki yang mampu. Ya, sekarang banyak lelaki yang lemah, perempuan yang kaya. Ngutek wis ra percaya tetep protes. Kowe duwe contoh wae tetep protes. Nah, contoh nang PKI sing ngentut bokone diundole ra ini piye to karepe. Lagi dadi pertanyaan cek sing nakal, cek sing metu kabeh bingungno. Mergo beli tambaane lho napa? Beli. Batal bokone sing diundoli. Kowe wis bingung bener. Wong lanang oleh poligami, lha wedok ora oleh. Mbok jawab yo kok begini, mbok tak karnamu tetep ra iso. Lha iku dikilani pangeran wala zidanna katsiran minhum ma unzila ilaika mir rabbika tuhyana. Mbok maknani sira wala zidanna, lame lam tauhid, cara naku lame lam tauhid. Nune yo nun. Wala zidanna lan banget bakal nambahi dan sangat akan menambah. Apa ma perkara unzila kang den turuna apa ma mirabika akan sangat menambah apa yang saya turunkan ke kamu Muhammad dadekno wong liya sing wis kadung ra percaya subhanallah. Menawa jogeman kowe ngiyakino wong sing sedurunge wis ora percaya. Itu dia yang ngono wong sing rapati seneng aja mbok yakino ben seneng. Ambil hasil hikmahnya. Aku bolak-balik nyatanane Romanto. Kowe ra hikmah wong ra seneng. Mergo nek ra seneng kowe ora ngara utang kowe. Lah nek sing seneng malah sering ngel-ngel. Aja wae hikmah ngono ra wis. Iya ta, wong sing seneng ngel-ngel lho, Pak. Kula dadi kiai gara-gara Mustafa seneng esuk sowan. Ngel-ngel lho. Lah gak metu iba. Gara nek ora seneng kan malah gak ngel-ngel lho. Tapi nak seneng kan bantu apa rugen banget. Jadi ku wis dindas mek pangeran wala yazidana katsiran minhum ma unzila ilaika mir rabbika tubyana akan selalu direaksi secara negatif. Nah itu rumah tenang. Lah saiki para ulama, para kiai Indonesia itu do grogi, do emosi, do gemes nek ana wong lawan Quran ora iman mek Quran. Itu ya salah iki. Quran dhewe muni ngono. Sakjane nek ana wong reaksi Quran secara negatif, reaksi iman secara negatif kowe malah muni sedekah wahul. Malah enak kok kowe ra gelem. Ono ben ora marah. Jadi sekurungu nak teori Quran wis mbok gak apa gak relevan mbok gak apa entek oleh teori dia muni sedekah wahul. Mari sudah kau bukan cuma antok, mari rawan. Kali-kali sudah kau diwajib pas roh buktinya kebenaran itu. Orang mau nutup sema antok, sudah kau lazim mesti dungani. Terus entuk, lah itu mulai. Oh ora, payah. Kalau biasa ngirinya, ini banyak benda tobat. Jadi akhirnya sema ane gua apa, tapi entah antok itu apa. Dan antuk ya kudu sering ngekei benar. Lho biasa ngomongnya dengan murid-murid Ki Arwan. Ki Arwan itu ngaramno musabaqah. Itu dianggap termasuk ya taruh di ayat sama nang. Pengagum Ki Arwan tak takut. Lah nek mana? Musabaqah ujung-ujungnya untuk duit di mana untuk duit. Demenenge rata-rata. Bagus. Lah iku ora dilakai. Terus tak takoki bener. Kowe ora sebab nek sing musabaqah Mbah Arwani nyebut sorikan nek mana nyebut sorikan apa ora kowe nderen iku nak setor iki isih wani dalil ta iki semane kan ya semane udah nabi iku nganyah Al-Qur'an ke guru tok ra cukup ya tapi nek musabaqah ora guru nganyah mau nggih badolah alam niku bisane Mbah Arwani nah bapak kula murid badolah ya nek diundang semane itu niati deres wis deres untuk salah. Berarti
itu janggal, sing musabah kok diharamno cuman ora dia. Wajar diharamno ning musabah kok dari dianggap ya sarudah hati sampean. Lah cuman. Jadi mulang takdir tuh orang jatuh damai. Saya bentar boleh rasa orang yang hormat, rutin rasa nabrak, muka Gus Binara. Kira disalami. Nggak artinya itu betapa ya. Akhir Quran dibaca sih mulai dicek sensitif. Mulai urusan akidah sampai natijah sampai urusan yang kultural. Nah, saya malu untuk itu dititahno pangeran. Kabeh informasi Quran di mata wong kafir ka wong sing ora seneng mau walani karena kasira minhum ma unzila ilaika min rabbika tuhyana. Itu mau secara intelektual bisa disoal. Swarga neraka abadi ku piye. Secara guyonan bisa disoal dari sing batal bokonge sing diwudoni rai. Secara seks bisa disoal nek wong lanang kok bidadari, wong wedok entuk orang obah. Nah, kan nabi sebagai nabi yo wahyu apa ora masuk akal disampaikan. Wong nabi termasuk cerita ning neraka iku ono sajaratu zakum zakum. Wite ora dipuangan wong iki kelolong. Muhammad tambah hari tambah bento. Jarene neraka panase 70 panase dunia, lah kok ono kuwi. Lah itu kok. Tambah dina tambah beda itu kan. Oh, tambah dina lah itu malah tableng. Muhammad tambah dina tambah tableng. Lah baik dan mulane nek ramuni tafsir syair kadang muni majnun, termasuk mergo ana informasi sajaratus. Akhirnya ana ayat turun wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal linnas wasyajaratal mal'unatan apa fil Qur'an. Informasi tentang Mi'raj yo marai fitnah. Mergo Muhammad manusa kok munggah dolan. Informasi tentang syajaratul zakum yo marai fitnah. Lha iku cek lumayan kafir zamane Nabi sing disoal mau wis zakum mbekne. Nah, kafir saiki filosof iku. Swarga ya disoal, ora ana widodara ya disoal. Bokong sing batal arek diwudori ya disoal. Ngoja ngaji Quran kok khatam ora sugih disoal di dari barokah. Nyatane jelas-jelas yo kere disoal. Kok Quran mati dia men disoal. Lho kok lemane kalau ngalim Quran meneng itu mergo ngaji dulu bingung. Akhirnya dulu bingung akhirnya kalau balik nang pangeran. Kulo nek mater tinggi urip wis sak dhewean. Masa mau seneng kan ketamon ini, seluntuk. Mau ketemu tak ngaji ini, ini guyon orang tak sowan, sowan itu kejadian, jadi jelas kontraknya itu maksudnya. Mereka ngadepi umat itu bingung. Lalu bingung ya kan, penggemar Quran ya dingin aja, kayak Rugen gue, seneng ya ngono-ngono aja. Maksudnya orang nenani bela mati-mati. Sing gedhe mulai nyoal mati-mati, ya sing seneng dingin-dingin wae. Ngaji be angol, ngaji be ngantuk. Deretan dari montok titik goreng untuk ayam panggang. Ini kan terus dirara terus. Semaane urusan titik, sing adi urusan ngantuk. Sing seneng dingin-dingin saja, sing gedhe mati-matian yo. Lah kita jadi ulama kan sih, melok sing iki. Melok sing seneng dingin-dingin saja, melok sing gedhe kok edan kok melok wong sing jadi balik pengiran kan, alaihi tawakal itu wajib unit. Lalu dari Quran nak kakuati, ini ilmu tenan. Quran nak kakuati, fa'in tawallahu fakul hasbiyam. Nak wong ikraf sangka Quran, nak wong nganggep Quran wis ora penting, mas kowe ora usah susah. Fa'in tawallahu fakul hasbiyam. La ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil. Ya akhire nak wong orang imani Quran mat ya kowe imane ambek aku. Aku iku sapa? Pangerane aras. Mergo Allah ora bangga dadi pangerane manusa, mergo kurang ajar. Mulane pangeran niku kena dititeni Quran. Angger Allah lagi budak, ora muni Rabbuna. Rabbuna. Maka Allah pangerane empok tapi kowe gelem tak pangerane ya kowe tak pangerane aras. Lha tenan. Lah ora kula. Usbul Quran sampean ora kula. Mau sugule.
Ora dititeni agar pangeran kaku ati mbek manusa, mau ngaku pangeran manusa, mulane fa in tawallahu fatul hasbiyau la ilaha illallah rabbul arsi, ora rabbuna tapi rabbul. Lho pangeran nek wis metu angkoe ngoten. Delok teng kene. Jus 19. Fa ini takbaru. Nak wong-wong Mekah do sombong, gak gelem nyembah aku. Falladzina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la wis tak manusa tak dunya ora nyembah aku kabeh lah. Aku di malaikat-malaikat permanen sing penggaweane maca tas. Repot. Pengiran metu angkono. Mulane kowe kudu yakin nek manusa ndak siapa itu ora usah wedi. Ambek jil ambek musa tu aliran tenan ora usah wedi. Pengiran wis duwe sarapan. Ya ora isra gelem ngakoni aku pangeran, aku wis duwe kawula-kawula permanen sing penggaweane maca tas. Mulane aku ngomong aja urusan maca tas ora gak gelem aku wis. Kulo ulama, ini rasa seneng aja. Perkara ini rasa gelem wis. Pangeran jadi pangeran zaman orang makhluk. Mengenai cara mutasawuf diterangno, Allah nek metu aku wis Allah sedurunge gawe makhluk. Mana dia makhluk do nyel-nyel. Oh saiki mengenai kulo warai teori ini. Manusa sak hebat-hebate tau ra ono. Meskipun saiki profesor, cek doktor, cek pakar tau ra ono. Artinya tahu apa penting. Zaman Rauno dunia sudah baik-baik saja. Wis ya tetap tumbuh, banyu ya tetap mati. Barang saya kalau wong ahli pakar air, sawangane banyu ora dipikir dene nasib elek. Ahli pakar pertanian, sawangane pertanian agak dipikir dene nasib elek. Ahli ekonomi, sawangane ekonomi dunia ora dipikir dene nasib. Manusa itu wong-wong sing hebat itu tahu Rauno. Zaman Rauno dunia ya baik-baik. Karena alasannya, zaman itu miskin kan akeh, apa saiki kurang akeh. Ya dah. Tapi zaman itu manusia kami saling bunuh. Saiki gak kurang saling bunuh. Ning mirah ning ndi saling padha. Zaman Mbah Wali itu terkenal apa orang sesat yo piramid. Saiki orang wali ya ada yang sesat padha wae. Situ gol wali sesat karo situ gol ya kan. Bener pangeran. Gawe kerajaan permanen. Ya ku gawe malaikat. Semua mungkin sesat. Wah, ini cara pengiran wes ini tak baru. Falladzina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan nahari. Sombong kabeh atau ngibadah aku di malaikat permanen di setiap saat maca tasbih. Wa hum la ta'mun, mereka tidak pernah bosan maca tasbih. Wis wiridan sitok semula malah. Malah nak wiridan sithik. Gusti malaikat mendo wiridan. Loh, tapi kan iman titiknya nanti deh. Artinya titik dari papan atas. Nah itu, ya ini jenis ilmu papan atas itu. Waden, anggap saja waden tuh kan video-video itu. Sabar. Sudah dinikmati nah. Sementara orang baru nabi hati sama nana apa? Kolila. Sama nana kolila, kolila itu. Jadi paham, itu nunjuk nona Quran itu urut. Artinya urut ngoten iki. Ketika Allah kecewa ambek manusa, istilah fa'in tawallo, nak manusa wis do nyembah aku. Aku iku pangeran, Rabbul Arsi, pangerane. Muga manusa wis kecewa. Duwe orang aku pangeran, aku wis duwe wong permanen sing ngakoni aku pengen. Kowe ngono ben ora seneng aku. Aku wis duwe wong permanen sing seneng. Ya iku anak bojo loro iku. Ben, saiki ngono, tak warai karo mantu madun kabeh. Kalau ora seneng ben ora seneng, aku di permanen sing seneng. Ya tak pondokno berat. Aku ngono penurut ngono, ben ora seneng aku. Aku wis duwe zat sing seneng aku abadi, iku pangeran damai. Lha pancen pangeran marah-marah yang saleh ngoten inna waliyallah alladzi nazala kitab wa huwa yatawallas sholihin. Mulane Nabi Yusuf nak donga ngoten. Umpama kowe iku muka safa. Dongane Nabi Yusuf ketara nak wong sing ahli tafsir tenan. Antawali fid dunya wal akhirah. Itu Nabi Yusuf saat puncaknya kerajaan. Beliau saat puncak karir jadi raja, jadi wong sukses. Ngendikan antawali fid dunya wal akhirah tawafani muslimah wa alhikni bisolihin. Karena saat kowe dadi raja ana sing drengkeni, saat kowe sing dadi wong melarat, wong do nyepelek. Kowe sugih ana sing drengki, kowe melarat ana sing nyepelek. Nah,
Kowe dadi kiai partai digedingi dari Subhat, ora kiai partai dari kiri. Kowe kerja dari kiai kedonya, ora kerja dari kiai arep-arep salam dan iku bentomu sering kontrak mbek makhluk. Lha opo kowe kontrak mbek makhluk? Lha opo kowe bayangno perasaane wong liya mbekku? Kowe. Lah umpama kowe kaya Nabi Yusuf kaya wali-wali muni antawali di dunya urusane kula namung mbek jenengan Gusti. Mulane bener Abdul Qadir. Ya ana wahidun fil ardi wa anta wahidun. Kula teng bumi dhewean, dadi kawula jenengan teng langit dhewean dadi pangeran. Jadi kita hanya berdua. Damai, itu ora mertua, ora bu. Ora ana kabeh. Wani gantian makom naik kelas wani. Jadi tak ngomong sing mutasyafa iku maca antawali iku sambung roh. Logika kenapa antawali wali. Nah, ora ngenteni tak kandhani to, ya iku mari perkara ya iku. Iman kok ngenteni dikandhani iki. Iman itu wis tumbuh. Iman kok ngenteni dikandhani. Payah. Tapi iki jenenge maca Quran normal. Iki maca Quran paling normal. Ya artinya maca Quran sing bener-bener idza dzikra wa wajilat qulubuhum wa idza tugas alim ayatu zadatum. Coba ngaji iki malam tambah to. Lebar tak terang nomor ke. Kan lumayan tambah sitok to kan. Sesuk tambah meneh tambah. Selama ini kita ngadepi jil, ngadepi kelompok-kelompok sing yo Al-Qur'an kan grogi. Yo yang melawan Quran dengan teori ilmu kan grogi. Tapi umpama kowe iman mek Quran malah muni sedekah wahul. Mergo wis dititakno wala azidanna katsiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tuhyana. Paham ya, jadi mulai besok nek ana berita-berita sing macam-macam muni biasa sedekah wahul. Malah kita ngali gitu, malah kita keren. Daripada kita ini resah bagi umat Islam karena banyak pihak mbah bener. Entek pihake entek. Tapi ilmu tenanan. Tapi sing jelas Quran wis nitan. Ije apik wong fasik wong zalim bakas liyane akidah. Buktine Quran mentoleransi hatta yahudu fi hadisin. Jadi cek lumayan mus ana wong kok amen bakasane film, bakasane sinetron cek lumayan. Gendho-gendho sing bakasane ngono iki cek lumayan timbang sing dibakas Quran. Ora sing dibakas Quran kok akidah kita kepojok. Dia dari pengiranan tukang mbadani nak donga, iku tukang donga tetep kere. Repot tenan, nggih mboten. Tapi nak bakatan liyane kan jeri kan. Iku wis resep Quran, wong ora usah bakat Quran, bakat Allah, mbek wong-wong sing wis ingkar malah marai perkara. Lah repote nak wong iku perkara ora masalah, pancen wis musuhe tapi sing repot kan wa imma yunsianakas setan. Jangan-jangan kowe melok perkara pisan mergo terlena ambek pikiran iku. Paham ya? Sing repot nak kita melok terlena ambek pikiran iku. Ya iku sing dikuwatir pangeran, mulane ditutup wa imma yunsianakas setan. Jangan-jangan ngomong wis gedhe Quran yudhno Quran kowe melok-melok ta? Kabeh. Falatak udah dadi krama al-qaumik. Malane kena dadi wong Quran, dadi wong seneng pangeran, aja sering jagongan mbek wong dolim. Yaiku wong-wong sing ngutak-ngutak akidah, ngutak-ngutak Quran. Mergo dolim ning kene ora ngebono penari penyanyi itu. Mergo iku ijek oleh jagongan mbek wong. Maksudnya ijek Yahudi di hadisin ijek lumayan dibanding ngutak-ngutak akidah. Lho akidah lho, mbok takokno cara ilmu apa wae kira iso jawab. Wong kancaku saat mondok ning sarang puluhan tahun. Lah iya Gus, ilmu sing dikarepno piye? Jare syariat itu level dhuwur hakikat. Iya. Gak cara aku iku dhuwur syariat karo. Hakikat itu kacau. Lah kok iso? Cara hakikat Allah ya pirsa, kelambinan lah ya pirsa, ora kelambinan ya pirsa. Nek jeneng Allah apa kelambinan? Mestinya lapor untuk sholat nutupi aurat kan. Nah cara ilmu hakikat penting kan Allah. Lah nek penting Allah, kelambinan penting terus. Mau tetap bersoyo dah. Malah bicara ini, bukan kudu dhuwur syariat. Maksudnya syariat sih, kita tetap yakin Allah berso, tapi tetap kelambinan. Nggak artinya itu
Iso disoal kabeh. Jare Allah pirsa kabeh. Lha apa kambenan, Pak? Dibengkono kan blotek. Mulane iku entek iki kata kudu di hadisin. Mergo dikuwatir wa imma yunsianaka syaitan falatak ojak dan dikro ma'al qaumit. Iku menyangkut apa? Menyangkut nopo? Ya mulai saat ini dilatih menyikapi berbagai hal yang menyimpang, koyok konsep ekor, ojo konsep yang tak enak gelem. Selama ini kita kan anut konsep wong grudak rajel. Nanti topik Quran jelas untuk menghadapi mereka. Fa'arif hatta yahudu fi hadithin. Mereka dikuatir anak wis kumpul wa imma yunsian atas. Mane fala takut ba'da fikra ma'al qaumit. Wa qala al-mutasaffif al-muslimuna wa islam inkumna kullama qawlan nasati anas bisafil. Subhanallah. Potongane Quran iki khatam bro, nasib boleh gurune sing keren. Sing keren iki ya keren gaul dadi. Wa qala dawu sama muslimuna birokong Islam. Ingkumna lamun ngadeg kita ulama kudu setiap saat. Apa jenenge? Kulo mau Quran ora tau khatam, mulai begini. Kulo nu angger poso mesti takoki iki. Gus jenengan khataman napa? Mergo poso terkenal pondok salaf kan khataman, ora sekedar ngaji tapi napa? Mboten nate ngaji khatam. Mulai dhisik. Nak sinau sering khatam. Sinau, tapi nak ngaji ora tau khatam. Mbok nak jalane khatam jam. Tapi mergo grogi, kalau itu grogi. Jadi setiap orang alim itu grogi. Grogi ambek khitabuwa, ambek amruwa, ambek qadha pengiran itu mesti grogi. Itu grogi to. Wong kita wong waras, kecuali ora waras. Ini kan waras. Ono terang. Kowe ora kemungkaran, niku ya tetep untuk kitab mangkana mantuk amin kemungkaran selalu bayiruna. Ketika kita melihat mungkar tentu kena kitab, harus ingin merubah. Merubah itu bisa lewat undang-undang, lewat kekuasaan, lewat persuasif, lewat macam-macam. Di satu sisi kita ini iman dek kodok-kodok. Nak kabeh sing ning dunya wis diciptakno kersane napa. Mulane dari Imam Ghazali, ndak ada orang bingung kecuali orang-orang sing bener binuri mirrobi. Memang dekne ditakdir uteke ana nure. Mergo agama umpama dasar uteke ra ana nure, iku tetep bingungno. Akhirnya jadi mutazilah. Wong maksiat kersane sapa? Tak alisin. Ya kersane Allah. Karepe piye to? Ngersakno maksiat untuk disiksa-siksa. Ini dikarepno piye? Akhirnya mutazilah muni nak elek kersane setan, nak apik kersane Allah. Ahli sunnah genenan, model ahli sunnah rumantaruhin. Apik ada akeh di ning dunya. Akeh elek. Berarti Allah kalah dong. Mergo Allah ngersakno apik. Ora mati dadi akeh. Sing setan ngersakno elek dadi mutazilah keberatan. Aku nak Allah kalah ya keberatan. Iku mulai dhisik dari debat Imam Sanusi mutazilah. Imam Sanusi ketika ditakoki kabeh kersane Allah, ya perkara piye? Ngersakno elek kok disiksa-siksa. Ya meneng ae. Akhirnya debat padha meneng-meneng. Iku ning gone warokan nang ning seputar Sungai Nil. Dhisik ku ana komunitas ulama mutazilah mek ahli anggere bengi debat kan. Kayak gue bermanto kan kok ora doe. Kok ora doe temane gak tanggung-tanggung. Sing diaras. Ora tau bar. Mergo takokane kok ya ahli sunnah tetap muridul khairi wa sarril qabihi wa la sayardu bil muhal. Wong imane kita khairihi wa sarrihi minallah. Mutazilah kan ono to sing beda-beda. Nek apik kersane Allah, nek elek kersane setan. Mergo kan janggal Allah ngersakno elek kok disiksa-siksa dhewe. Sing dikarepno piye? Karep dhewe kok disiksa-siksa. Jadi ahli sunnah kabeh kersane Allah. Bareng Mu'tazilah luwih apik karepe sopan. Ngene lho kan Allah yang ngersakno sing apik-apik. To nek elek karepe setan. Nek ditakoki elek ge apik akeh iki. Akeh elek. Berarti Allah ora pati sukses. Ya Mu'tazilah keberatan kok Allah ora sukses. Ya gue bener. Ya tarik andur, mau iku ora sabar.
Mulai Imam Ghazali, meskipun hadis itu menurut ahli hadis dhaif, Imam Ghazali teng Ihya itu meriwayatkan hadis dan beliau yakin hadis itu sah. Imam Ghazali, "Idza dzikira ashabi fa'amsiku wa idza dzikira al-qada fa'amsiku." Sampeyan delok teng Ihya. Jadi ada beberapa hal yang nak dibakar ke melok. Ya. Ada beberapa hal yang nak dibakar ke ora melok. Yaitu idza dzikira ashabi fa'amsiku. Nah, ana wong diskusi tentang sahabatku, kowe aja melok. Salam diskusi. Ali bin Muawiyah bener di. Sitok yo cara si Ali bener Ali. Dari penggemar Muawiyah bener Mu'ah. Apa kuwi sahabat pancen pinaten, padha kiye kok jotos-jotosan tukaran. Iku urusan istihad ya orang jenis kekerasan tetap salah. Mulane idza dzikira ashabi fa'am siku. Nak sahabat dibatas ya aja melok. Termasuk wa idza dzikira al-qadar ya fa'am siku. Ketika ana qada-qadar didiskusikan ku ya paham aja mbok bakas. Mergo mbok bakas bingung no. Misale madun lho, dhewean ora debat. Apa yo sugih wis rawan. Gusti mlarat kula kersane jenengan. Nek kula yo sugih ra nglawan kersane jenengan. Terus kula nu kawula nopo Gusti. Kok wani duwe karep sing mboten kersane. Padahal zaman kula ngaji diwari guru kun muridun wala takun murid. Akhirnya bingung. Tapi kula boten ndonga, nyatane bersuge gitu, marane yo lara. Lha lagi tak awak wae diskusi tentang pangeran wae di. Lah nek sampean tak jelas sing apik piye Gus? Yo anut ilmu tasawuf sing orisinal kaya hikam wae dia. Salam ke diskusi ana Allah kait malam. Kowe kepen suge ra kait malam. Jenenge matur kepen suge. Lah jajal ke diskusi Allah abad kasawan. Allah pangeran sing langit bumi, Allah pangeran sing mulai dhisik ya pangeran. Allah iku akad lam yari dalam alaman. Mulane kabeh ayat-ayat sing diskusikan Allah tok iku diarani ayat paling hebat. Kaya ayat mergo ora diskusikan makhluk. Allah la ilaha illa huwal hayyul. Pangeran iki sapa? Pangeran udah sing hebat. Hebate piye la takuru sinatu? Mergo Allah ora tau ngantuk, ora tau. Lalu mati samawati lagi pangeran sing di langit bumi. Ora bingung dadi barat pangeran bingung mergo kok kaitno ambek awak. Jare tukang dibacani donga, lha aku donga kok ora disembadani. Jare Rahman, lha kok ana musibah. Kowe akhire di mergo kok kaitno ambek makhluk. Jare bakat pangeran kaya bakatane wong tasawuf. Allah itu sapa? Allah somat lam yari dalam. Lah mulane diarani surat Ikhlas. Mergo wong ngimani surat Ikhlas mesti ikhlas. Mergo ora ana kaitane penjaluan. Paham? Nah, ilmuku sok ngono tuh. Mulane kowe tak undang. Dadi nak bakat Allah, iku aja kok kaitno ambek awak. Ya iku mau bener Abdul Qadir ana wahidun fil ardi wa anta wahidun. Mergo anggere kowe bingung nyikapi bakat agama, mergo kok kaitno ambek awak. Misalnya, jare wong nak duwe hajat salat istikharah, aku tak istikharah kok pilihanku salah. Nyatane tetep kok iku. Jare nak duwe hajat salat hajat, aku duwe hajat tak salat hajat tetep ora mustah. Ya tapi jajal ora nyebut kepentingan. Gus kula gadah hajat mun kula salati. Lah maksudnya mbok salati piye? Ya wajar to Gus kula manusa sujud be pangeranku kan ya wajar to normal to. Selesai to. Lalu tak kuat tidak disebadani. Lho apa janggale sujud? Disebadani ra disebadani gak ganggu normale sujud. Makhluk pantasnya banyak sujud. Normale makhluk sujud ra urusan disebadani ora disembah. Mulane orang takok ngono kowe kudu ngamuk. Cangkemmu, pancen makhluk pantasnya sujud. Lalu gak kuat tidak disebadani ora urusan iku. Makhluk pantasnya sujud. Selesai tuh. Tapi wis makamu ngene kudun kowe barane kudu ngono. Lha kok dia ada modern. Dan menyangkut tasawuf lu papan atas ben masalah niku. Ya kudu papan atas dan tasawuf kudu ngono. Kula biasa ndera sujud. Apa itu yang modern? Apa urgensinya sujud? Apa korelasinya sholat dengan usaha?
korelasinya sholat dengan bisnis. Loh, kowe kok bento bisnis ku makhluk mbok kait-kait mbek sholat. Tak sing takok ya bento sing jawab ya ben. Cara aku kok bentone. Nah kowe bener jawab saya sholat. Lho aku normal kok, aku makhluk sing normal. Mergo aku makhluk sujud ning pangeranku. Ya hubungannya bisnis, lha kowe sing bento bisnis kok hubungno sholat. Normal kok aku sujud ning pangeran lho. Normalnya berakhir ning sujud iku. Mulane pangeran begitu bangga nek ana kawulane sujud, mergo berarti kawula normal. Lha tenan, sampeyan delok tengene Quran, kabeh azab ahli neraka alasanane pangeran sitok, mergo ora sujud. Delok tengene Quran surat Kiamat, wa qad kan yut'auna ila sujudi wa hum salimun. Mergo kenapa wong kafir tak siksa, mergo zaman dunya tak akan sujud ra gelem sujud. Zaman Bilqis darani sombong mbek pangeran ya Nabi Sulaiman mau dikek tugas Allah yajidu lillah alladzi yukhrijul khab'a fi samawati wa paham ya? Jadi kowe nek sujud tuh aja tau mbok kontakno mbek karepan donya sing mari iku santri tapi cek sirik yo apa iku cek sirik. Sujud mbok kontakno urusan donya. Tobat. Masa sing sirik ngaku-ngaku gedhek tapi. Lho niki tenan, niki ilmu yang paling kita langgar. Kita ini orang-orang santri yang mendewa-dewakan ikhlas tauhid, tapi kontrak kita dengan Tuhan itu enggak tahu ikhlas. Lalu itu enggak benar sangat, enggak bisa ada itu sangat-sangat bisa. Mulai harus takok ngono yo wamo. Utawa wong perawanan. Jadi jelas. Pak Arifan kalau biasa kalau tamu tak ngoten Gus, kalau kadang ijazah nopo juga. Nah ijazah dulu cek tak kei, utawa akeh-akeh nopo tak kei, nrimo akeh, ora mandi bos pelekno ya akeh ngono. Suwapi nak kowe nek ngaitno sujud to ibu ada mbek bisnis semu. Tak usir saiki. Mergo aku mukmin, kowe ora pati mukmin aku. Mesti aja. Gak Gus, ngaji tauhid yo kok bisnis barang. Sujud iku wis normal, iku makhluk sujud ning pangeran. Nah, barang wis normal ora usah mbok otak. Ramane takon, tapi wong kan butuh urip, butuh bini, ora tak kaya apa itu. Sino ora tau sujud wong Soviet ora tau sujud ora pangeran bisnis ya bodoh apa? Ora tak kaya itu, lho bisnis ora tak kaya itu. Sujud profesional kok. Jelas. Suwenengane kok. Mulane kanjeng Nabi nganti marahi carane juga sujud. Paling wis pirsa nek umate sujud ana kontrak ekonomi wis pirsa. Wah, Nabi nomor pirane gento-gento gak diulang, iki sujude gak ikhlas ya. Sampai Nabi lho tenan, Nabi mulang dongane sujud itu detail. Nak sujud kan maca sajada la tawajji lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu. Rawu dan fi qaulihi wa quwwati tatabarakallahu rabbul sajada sujud apa wajah ingsun lillahi maring zat khalaqa ingkang gawe sapa ladihu ing wajhi. Ya Allah, wajah saya sekarang sujud pada Engkau yang menciptakan mata, telinga, wasak qasamahu wa basarahu bi qaulihi wa quwwati. Semua niku jenengan sing gawe kula mripat kula mboten kula piyambak. Tatabarakallahu rabbul alamin jenengan pancen wong komunitas barokah mesti kagum mbek pangeran. Sangat-sangat mahabbah dengan lu tak kepikiran naik mobil mergane itu gentul mesti kek ora oleh. Tobat. Lu gak bisa tawarnan. Gak iso bagi itu apian gak terus keduren. Ora iso hukum iki. Kudu mantep nang kene hukum iki. Omene yo kasus. Demek biar itu go opo. Quran ya rumantel lho anak buah keluaran atau apa. Ini harga mati ora itu. Olan salam janda 1 juta ngopo hubungane. Ora ana kaitane apa. Iku jajar apa. Mulane sujud itu kanjeng Nabi marahi ora urusan dosa iki. Orang itu nyaman. Kowe nek sujud karo model kanjeng Nabi ngono kan nyaman to. Ya Allah, sekarang saya sujud kepada Engkau yang menciptakan wajahku. Wasak qasamahu wa basarahu
Bi khawlihi wa quwwati ditutup tabarakallahu rabbul. Terus ape salat yo dibuka ambek donga iftitah yaiku inni wajjahtu wajhiya lillazi fatarat. Ya Allah, saya benar-benar menghadap kepada Engkau yang menciptakan langit. Ora kok salat hajat. Allahu akbar gua bare mbok apa pasir mbok. Umpergawe apa ngono. Nek wong sujud dapat bayangane tentang solusi bisnis itu. Karena sholat jamaah makmum wong keberatan tenan sini salate wong-wong ora jelas. Tapi sebagai wong syariat kan dari solu khalfamang qala la ilaha illallah. Akhirnya sholat jenawi biasa makmum sapa wae gelem. Tapi harus dilawan, sesuatu yang musyrik harus dilawan. Kita ini sudah dilatih Rasulullah, dilatih ulama. Nak jenenge sholat ya ini wajhatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Antek itu ditutup wa ma ana minal musyrikin. Kalian itu wa ma ana minal musyrikin. Gusti kula niku mboten musyrik sampai jenengan. Jadi saya tidak pernah menduakan kau dengan bisnis, dengan toko, dengan berbagai kepentingan dunia. La syarika lah wa bidzalika umirtu wa ana muslimin. Karena engkau tidak pernah punya serikat. Saya minal muslimin pun urusan kula serano jenengan. Tapi nggak usah betul, kalau terang lagi kami sukses loh. Jangan terima, terang lagi jangan perusahaan. Oh betul. Tobat. Loh, lala apa aja ya? Itu untuk keting profesional itu katanya ada kaitannya sukses orang sok. Uang gelem sujud itu wes normal mau coba rusak beranor. Normal. Tenang nih. Sumpah kok kudu di sepuro pengen. Kalau mau berangkat ngaji, Gusti sama aku lagi kan sepuro kan. Ngaji Quran aja sepuro. Mungkin kula beneran no ilmu tafsir tuh hawane itu si akeh berolo gitu. Tak tahu bagaimana. Wah, aja. Tapi ngene ora anak lho, untuk amanat kan tablek. Ya betul. Bengak-bengok ini ya. Wa ma ladina lan ora orang atas wong akeh takuna kang uji sapa ladina wong kisabi. Pengen kitab wong akeh al-qadinatin suruh kabeh sing sang perkara. Menten ini zaidat. Ida jalati nalikane uji sapa wong akeh gumengi tilakho itu. Walakin alaihim tapi ning atas wong akeh ditrote peringatan tasira mentesi peringatan lan marang wong mau itu tenan mau itu. Lala gumno wong akeh ya takuna uji sapa wong akeh al-khawda ing diskusi wae sing ing nyoal agama al-khawda ing nyoal agama. Wadaran ninggalo sira utur sing ninggali sira aladina wong akeh tafu kang alap suwa akeh dina agama wong akeh dadi tegese agama kulifu kang tentakne sapa wong akeh iki laiban dikedolanan wala-walan mainan. Agama dikedolanan digawe nyek-nyekan istizai sebab nyek wong akeh di iklan din. Iku mau nyo. Buatal bokong diwudoni rai. Ana widodari kok ana widodo. Dadi tema agama dikenya-nyekan. Iku kita pengeran ora nglawan, kon ninggal artine kon nembarno, engko ora mati dhek. Wa qarat lan bujuk hukum wong akeh wal hayat dunya, penguripan dunya. Wong-wong ngene iku nganti kurang ajar ngene iku mergo terlena men urusan do lali akhirat. Fala ta arab mongko menyo sira lagu. Aja ana apa? Aja bersinggungan sira, aja bersentuhan sira lagu marang apa bulan. Wa dal kali iki qoblal ambis dunya perintah kita kali lanten perang. Oh,